kula niku nyawang Mas Kluthuk nyawang Pak Eko terus berembuk. Apa yang panjenengan berikan kepada saya itu apa? Ngoten lho. Ben panjenengan kalih kula itu ada chemistry. Ya. Dadi lek sampean ngomong aku kudu berembuk. Nah, berembuk terus kudu ngewehi napa teng kula dadi ada satu dorongan yang luar biasa gitu lho. Nggon senyum tuh penting. Karo sapa wae ora derajat, ora pangkat, ora melarat, ora kolong merat. Pinter, Mas. Itu harus memberi senyum. Ora pangkat, ora klong merat. Ngene iki dikai apa penak Mas Didik iki? Ya paling ndak ya kejutan. Oh iya, kejutane apa, Mas? Ya paling ndak awake dhewe kudu bareng-bareng ben dhek terkejut. Nah, niku kejutan penting, Pak. Kejutan ya? Nggih, kejutan Iya. penting. Kayak Gen kejutan. keloro adalah senyum dan sapa. Angger karo sapa wae kuwi sing apik sapa. Sapa itu menyapa mesti wong niku srawunge apik. Lah ya ampun. Ya ampun Pak Eko. Lah kancang-kancang iki Mas. Aku seneng. Dadi awake dhewe harus memberi kejutan karo Mas Didik ngono. Nggon sapa niku penting, Pak. Lah iya. Kalih piyai sinten mawon nggih paling mboten monggo lho Bu. Niku paling mboten sapa itu penting karena semua orang harus menanamkan sapa. Lah assalamualaikum ya pun Pak Eko. Ora kompak piye. Manut ya Mas awake dhewe wis ngene iki memberi kejutan karo Mas Didik. Benjing ampun dalang dagel pisan.